Ya piye to mesti lamaran kok. Masih sok foto. Lah tinggal. Aul. Lamaran dia kapan ini? Iya kok dikongkone lamaran kok. Kok ora genah piye to? Bocah iki lho kok. Ini lamaran rame-rame video. Wong dhewe pengiringe sak piye iki nek masa Pengiring rono apa arep layat? kok nglayat dia semua kok piye to we? Kayak arek gene iki. Lah ora nek wong ngomong lho ya apa to lah lamaran iki. Aku dhewe. Dino rame nih. Hah? Akeh wong ngomong jenenge iki lamaran tak stop. Kan jowo aku pintu. wis ulamae mare sampean. Hah? Ulamae mare. Ayo to. Gak perlu nek lamaran. Eh? Ya lho, warung wis Bulan gana lho. nanti to dari ini. Tambah bulan dong. Sementara ngono lho, beneke wong-wong ya. Gak perlu nek lamaran gak perlu. Nek saat tenggo nggonku tanggal selawe jak tamasa, tambang Abang apa? tambang nanti to. Bang Pujarwati ya. Babange es. Heeh. Ah, Kalau nanti babange pati Mesti kono. pati gini. Arek lupa lah. Semoga bayar. Bayar lebu arep mangan. Eh? Piye? Enggak bayar. Oh, dicukupi. Bisa kono tapi mangan kalau lebune bayar. Yo mangan kan lebune nang Gunung Kidul lebune kan sak 15.000. Mangan. Kalau Kidul itu masih tidak mangan dulu. Kono. Tapi nah ya. Yo ping telu aku. Hah? Dimelok asaman. Sasian. Ini gitu nek. Tiga ya. Kok pelejane pun delok laut. Kopi makane koyo. Lah masa ana Gunung Kidul harus jualan iki ngene. Oh didelok laut. Karuan yo nek piro nek kopi kuwi. Kan nek mau Nah, nek iya. Sekarang numpak ya. Gule. Rawon. Soto. bar mangan ngono kuwi njet Tepo. Tepo, Mbak. Jangan lomba aku jangan. Lah iya. Jadi kita ngono. Piro? Tok Jadi kita ngono wae tak. Ada tuwa polawan. Mangane mandek. Mangane cik man. Nyemburi lho. Mangane potet. Kowe. terus tempo iki. Lah yo mangkat yang ke yo ngono sih. Aku pun naik dulu ngerti yang
Gak mau tak pulang nombor. Terus tempe. Enak kok guys. Kita sambil kan iwak ada ya dapat senang. Coba. Wih,